One, two, three, four. Oh yeah, the better, the worse, in betweens, baby. I'm gonna give you my everything from now on. Won't have to walk this road alone. Oh, my yesterdays and my tomorrows, all my laughter and my sorrow. Yeah, your heart is the only one I know. Oh, till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're mine, only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, you're the only one. With every heartbeat in my chest, I would try to bring happiness, be your strength. Whenever you get weak, and even the times when they get rough, baby, I will pick you up, give you all the loving that you need. Till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're mine, only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, you're the only one. You're the only one I ever wanna hold. You're the only one who knows how to speak to my soul. Till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're mine, only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, even though we've just only begun, you're the only one. You're the only one. Sampun keparang rawuh iki menika kapandekan dening tuwa-tuwa ganing kula wangsa ingkang keparang hanampi baraya calon kadang pisan. Isajimun katur dhateng keluarga ageng Bapak Wadiono sekalian Ibu. Mugi wonten paripun nulya keparang manjing wonten ing sasana ingkang sampun kacawisaken ing semangke nulya keparang kawitan titi laksana akad nikah ijab lan kabul ing rikalenggan injing menika. Iya, telah sampai di tempat di mana nanti akan dilangsungkan akad nikah ijab dan kabul. Penyambutan dilakukan oleh keluarga Bapak Suyano dan Ibu, diawali dengan pengalungan melati bagi calon mempelai laki-laki Ananda Bagus Agus Kurniawan, sarjana ekonomi.
Selanjutnya Bapak dan Ibu Suyatno berkenan untuk menyambut kehadiran calon besan Bapak Wadiono dan Ibu beserta keluarga besar. Selanjutnya monggo kepada Bapak dan Ibu sekalian dipersilakan untuk memasuki tempat upacara akad nikah ijab dan kabul di Serambi maupun di dalam masjid yang sudah dipersiapkan oleh panitia. Dijing ngaturaken pabagyarsa sugeng rawuh sugeng enjing pinantura sugeng panuwun katur dhateng keluarga ageng Bapak Wadiono Ibu Legiem Gotrah ingkang rikanggan menika sampun kepareng rawuh. Monggo katur dhateng bapak-bapak kepareng pinarak wonten ing salebete Masjid An-Nur. Salajengipun ibu-ibu pareng lenggah wonten ing Serambi Masjid An-Nur menika. Sagiyaning berawuh para tamu kakung sapa ingkang dat kinurmatan keganjangan murwani tumapaing titilaksana. Murih lestari ing sedya purwa madya ngantos duming wasana. Sareng-sareng sumangga dedebe angunjupaken asta nyenyuwun wonten panguwasaning Gusti Murbeng dumadi. Katur dhateng Bapak Ibu ingkang nunggil kapitadosan kalian kula dherekaken kanthi maos umul kitab Al-Fatihah. Saka njuk dhateng handika sang ya tamu ingkang pareng raso agami sarta midherek kapitadosan sanes. Kasumagaken donga hanut satataning panembah. Purwaka kawitan liridhoi ta'ala wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saimlillahumul al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Mugi Syekh wilasa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi tansah pinaringna ing panjenengan wedalasan kula satemandayani rancak tumapaing titilaksana lekas ngantos dumugi ing pungkas dayani rahayu sagung dumadi. Salajengipun paripun pangandika pasrahing calon atmojo temanten jalu keparipun keluarga ageng Bapak Wadiono sekalian Ibu lumantar duta saraya piniji ingkang winanteng pakurmatan Bapak Purwo Sarjono sasana sumangga katur. Atur kula tujuaken dhateng panjenenganipun Bapak Suyatno Sarimbit sumrambahipun dhateng sagung rawuh. Alhamdulillah wonten ing siang menika kita saged kempal manunggal kanthi sehat. Salam dalah sholawat kita kunjukaken dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antusih syafaatipun wiwit kita gesang wonten ing alam donya ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Dene sowan kula ingkang sepisan silaturahmi insyaallah Gusti Allah tansah ngejabahi anggen kita
sami pasedherikan ngantos saklami-laminipun. Dene angka kalihipun sambet pirembagan ingkang kapengker kita antawisipun adi kula Wadiyana kaliyan panjenenganipun Bapak Suyatno Sarimbit sepakat anggenipun badhe pasedherikan lumantar badhe njodokaken antawisipun anak kula Agus Kurniawan pikantuk putra estrinipun panjenenganipun Bapak Suyatno Sarimbit ingkang asesilih Mbak Yelin Afika Rizki. Alhamdulillah dumugi wonten ing Rembag siang menika mboten wonten perubahan nggih Pak RW. Lan kula matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Suyatno sak keluarga ingkang sampun kersa nampi sowan kula sak rombongan. Lan nyuwun pangapunten Pak, kula le sowan niki karang wong jerih lenggawa bala kathah. Saestu nyuwun pangapunten. Lan kula wonten ing siang menika rumas bombong. Awit pernikahan nika badhe dipun wiwiti kanthi sae. Ugi papan ingkang badhe kagem akad nikah menika papan suci. Insyaallah ingkang dipun wiwiti sae menika mangke pinanganten kekalih anggenipun brayat saged pinanggih sae saklami-laminipun. Nggih, panjenenganipun Bapak Suyatno sampun boten tido-tido malih. Ing dadi wanci sak mangke badhe pun leksanani menapa ing dados panuwunipun panjenenganipun Bapak Wadiyana dalesanipun legiyem. Kados kirang wicaksana kula matur kathah-kathah makaten lan semanten atur kula. Mbok pilih anggen kula matur tasih kathah sungsang sering atur pangrakiting basa ukaraning tembung wijling wicara ingkang kirang trapsila kula pribadi nyuwun agunging sih samudra ing pangaksami pinangka panuting atur wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, nun sewu monggo Pak Purwo, Pak Purwosarjono, Pak Martono. Jumeneng mangke. Diji matur sembah selajengipun mrika pisang sanggan mrika aturaken minangka sanggemanipun tiyang sepuh hanggadai putra tubuke wancinipun ulya kepareng hana tepi darmaning wajib sesanggeman rekalgan wis sampun den tindakaken mugi sedaya tansah mangya rahayu mangya rancak kalis ing rupeda. Bapak lan Ibu sangya para tamu kakung saputra ingkang dat kinurmatan para-para paraga ingkang semangke badhe ngayahi jejibahan nindakaken wonten ing titelaksanakan nikah japlan kabul yen pun badhe palakrama
Tiahayu Zelin Afika Rizky sarjana ekonomi, Bagus Agus Kurniawan sarjana ekonomi. Sedaya sampun kepareng satoto siaga hangayai karya. Bapak lan Ibu sangga para tamu kakung saputring ingkang dat kinurmatan, yuni dilanilahipun donga pamuji mugi lestantun widakda tumabengaken ijab lan kabul ing rekalenggan injing menika. Kapurwakan wawasan ayat suci Al-Qur'an katur dhateng paraga ingkang biniji ingkang minanteng pakurmatan Bapak Nur Wahid sasono kasumanggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maka bertasbihlah kepada Allah pada petang hari dan pada pagi hari, dan segala puji baginya, baik di langit, di bumi, pada malam hari maupun pada tengah hari. Dia mengeluarkan yang hidup dari yang mati, dan mengeluarkan yang mati dari yang hidup, dan menghidupkan bumi setelah mati kering. Dan seperti itulah kamu akan dikeluarkan dari kubur. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya, ialah Dia menciptakan kamu dari tanah, kemudian tiba-tiba kamu menjadi manusia yang berkembang biak. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya, ialah Dia menciptakan pasangan-pasangan untukmu dari jenismu sendiri, agar kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya. Dan Dia menjadikan di antara kamu rasa kasih dan sayang. Sungguh pada yang demikian itu, benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berpikir. Shadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin.
Ing saderengipun kepareng kawula nderekaken panjenengan sedaya sinarengan hangunjukaken puji dalasan syukur dhateng ngarsanipun Pangeran Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat sa nikmatipun hidayah inayahipun samaonahipun ingkang tansah dipun paringaken pun soaken dhateng kita sedaya sehingga wonten ing wekdal kalodhangan enjang menika kula panjenengan sami tasih dipun keparengaken Allah Subhanahu wa taala saged muajahah saged silaturahim sarengan wonten ing Masjid An-Nur ing mriki kanthi kawontenan ingkang sae ing sedayanipun. Ing salajengipun ing titi wekdal enjang menika wontenipun prastawa sakral akad nikah ijab lan kabul kanthi sakmangke wontenipun pencatatan nikah antawisipun Mas Agus Kurniawan bin Bapak Wadiono pekerjaan karyaan swasta dalemipun Seleng Temon Kulon Progo kalian Mbak Zelin Afika Rizki binti Bapak Suyatno SE ingkang pidalem wonten ing mriki punukan wates Kulon Progo kanthi maharipun insyaallah sampun dipun siapaken dhateng calon pinanganten kakung wujudipun logam mulia 10 gram leres Mas nggih alhamdulillah sampun pun siapaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu sagung rawuh sami mangke kasuwun paseksanipun sedaya minangka saksi nikah dene saksi nikah ingkang tercatat menika setunggal saking panjenenganipun Bapak Suyitno saking punukan mriki ingkang saking Seleng menika panjenenganipun Bapak Suyatno nggih mugi-mugi mboten kleru nggih Mas nggih nggih karanten menika piantun 3 menika meh sami nggih nggih ingkang ten ngajeng kula Pak Suyatno SE ingkang samping kula niku Pak Suyatno ingkang setunggalipun Bapak Suyitno nggih Bapak Ibu sagung rawuh sami ingkang dhateng hormatan ing salajengipun wontenipun tata raketipun administrasi akad nikah ijab lan kabul alhamdulillah sedaya sampun karakit kanthi sae mboten wonten babab ingkang dadosaken penggalihan wontenipun prastawa sakral wonten ing wekdal enjang menika. Mila saking menika dhateng calon temanten kakung Mas Agus Kurniawan insyaallah pun siap nggih Mas nggih. Mantep saestu nggih. Lahir batin sih. Alhamdulillah nggih. Insyaallah menika panjenengan sampun mantep lan Mas Mbak Zelin Afika Rizki insyaallah nggih sampun ikhlas saestu ing salajengipun sakmangke panjenengan Bapak Suyarno SE badhe maratitisaken wontenipun prastawa sakral akad nikah ijab lan kabul. Mila saking menika Mas Agus mangke siap badhe nampi nikah insyaallah nggih. Lan ing salajengipun kagem persiapan akad nikah ijab lan kabul kita sareng-sareng mausyahadat kalih kaping 3 pun lajengaken istighfar kaping 3 sesarengan sumangga asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال أيضا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة
Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'asyaras syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-shaum fa innahu lahu wija. Wa qala aidan an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadza wastaghfirullahal azim innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Saudara Agus Kurniawan, Saya nikahkan dan saya kawinkan anak kandung saya Yelin Afika Rizki kepadamu dengan mas kawin logam mulia 10 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Zelin Afika Rizki binti Bapak Suyatno untuk saya sendiri. Dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Sah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiyallahu sadatina ashabi Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu lakum wa barakallahu wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dipilih Tuhan, kau yang pertama untuk masa depan dan selamanya. Dialah cahaya tuntunan ke surga. Dengarkan mereka tak berhenti berdoa. Aku yang kau pilih, kamu yang ku pilih. Cinta ini milik kita selamanya. I'm gonna marry you, I know that you'll be mine. I'm gonna give my world, you're the only one. Tell them everything. This is Monggo Mas just Agus dipingkan beginning. keningnya. Jangan tinggalkan aku di saat ku jatuh. Di saat ku jatuh. Ku pilih kau jadi imamku, bukan yang lain. Cinta ini hanya untukmu, kau bukan main. Bersamamu aku hadir selamanya hingga akhir. Terima kasih untuk semua rasa yang kau berikan untukku. Aku berjuang dapatkan restu, ku hadapi walau mulutku kaku. Tangan hatiku lemah dan bergetar. Temui ayah ibumu gemetar, tapi biar ku ungkapkan isi hati. Cintaku mengalir dalam nadi, sampai rambut kita memutih. Ikhtiar takkan berhenti. I'm gonna marry you, I know that you'll be mine. I'm gonna give my world, you're the only one. Tell
dapatkan restu. Ku hadapi walau mulutku kaku, tangan hatiku lemah dan bergetar. Temui ayah ibumu gemetar, tapi biar ku ungkapkan isi hati. Cintaku mengalir dalam nadi, sampai rambut kita memutih, ikhtiar takkan berhenti. I'm gonna marry you, I know that you'll be mine. I'm gonna give my word, you're the only one. Tell them everything, this is just beginning. Jangan tinggalkan aku di saat ku jatuh. Kayune Purwa sejati, Pangiro jagat godhong kinarya membe. Pratopo kekuwung, kembang lintang saloka langit. Soraya lan tengsu, sirapun lan udan, puncak angkasa bongkah pratiwi, oyate bayu bajra. Lon-lonan tindak ira Atmaja temanten putri ingkang ing kono kinanthi dene ingkang bapak miwah ingkang ibu kadherekaken ingkang rayi miwah petaning putri Domas ingkang ing kono keparenghangan dilaju tindak nyosang Sri Atmaja temanten putri binayang kari renengga makarya sarengan kalian Ibu Spita Rias temanten ingkang mijil saking tlatah Sentolo Kulon Progo. Ugi makarya sarengan kalian Indra Hermawan video lan fotografi kapratitisaken dening ATD Wedding Organizer mewah para-para paraga panitia piniji. Lononan genyo tindak natkala semana saksana laju dumugi ungyan ingkang truju
tindak alon Sang Diayu Zelin Afika Rizki sarjana ekonomi nulya kepareng ing kono den jampangi dening ingkang bapak miwah ingkang ibu ya Bapak Suyatno Ibu Sunarti. Wes minggah ing sasana paiwahan Sang Diayu Zelin Afika Rizki sarjana ekonomi nulya kepareng sumusul Bapak Suyatno sekalian Ibu Sunarti. Lenggah anggono raras ing sasana Sang Diayu Zelin Afika Rizki. Dupi wis pratitis den pratitisaken dening paraga ingkang biniji nalya tindak londonan tumuju ing sangarenging koridon dono pratapa ya kori pawiwahan. Lolonan tindak ira atmaja temanten putri ingkang ing kono kakanthi dening ingkang bapak miwah ingkang ibu. Nalya saking katebian sanjawining koridana pratapa wis yoga manjing. Atmaja temanten jalu Bagus Agus Kurniawan sarjana ekonomi ingkang kakanthi dening Barayagung. Tertamtu ing kono den jampangi dening ingkang bapak miwah ingkang ibu Bapak Wadiono Ibu Legiem. Ing ayon tindak ban cedhing kang pinatah ban Puspita Adi ya wujuding Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru ya kembar mayang. Kembar mayang kang sawiji saking temanten putri ingkang sajuga saking temanten kakung. Nulya dumadi liru kembar mayang kinarya dadi purwaning pangging putra temanten. Kembar mayang kinarya dadi sarana saiki wis manunggaling cipta rasa miyangkarsani kekalinya pinesti dadi jatuh kramane tinangsulan dening talining agrami. Hamba bar tinemu jatining lesan tinemu jatining katresnan. Paripurna balang gantal nulya tumapak hanggaran nupada ing kono siaga hangadani hamecah punang hantiga hanapak punang tigan. Tigan ingkang wis den cawisaken ing kono tinapak padha sakala dening Bagus Agus Kurniawan sarjana ekonomi. Pecahingan tiga yakti ing kono hanya wiji warna jenar miang warna seta kinarya dadi sasmita sandi. Rekalenggan puniki wis nyawiji wijining kakung lan wijining putri. Ingkang ing tembe kinarya dadi sarana lantaran babar tumangkaring putra lan putri ingkang soleh lan solehah kinarya nyambung sejarah. Paripurna hanapak punangan tiga nulya kepareng jumengku sumembahing pepadanira ingkang raka Sang Diayu Zelin Afika Rizki sarjana ekonomi. Tindak manjing ing sasana pawiwahan lah punika ta warnanira ingkang dawek mangun suka ya mustikaning pawiwahan. Sang Bagus Agus Kurniawan gandeng kanca mringkeng garwa Diayu Zelin Afika Rizki. Tinuntun manjing ing sasana paiwahan saiki ing kono tinuntun marang rehing kautamen.
lon-lonan anggenyo tindak sajangkah kendel sapecak noleh lengkeh-lengkeh tindak pindho sardula lupa dupi uninga sajroning bali payuhan ing kono wis kebak ambale bir sangyaning pager bagus miyang putri Domas ingkang ing kono siaga hanglarapaken ringat mojo temanten sarimbit tumuju ing sasana mulya sajuru-juru samarga margotan kendhat yen muhung hanya nyuwun mring pangosting Gusti Kumurbeng kawasa mugya berkahing Gusti ingkang maha kuwaos tansah kepareng pinaringna satematan ana pringga bayangne marga ngenya nindakaken palakrama mulya pangajab mugya ngenya palakrama kekalih tansah mangya kabegjan kamulyan bejo donya mulya ing akhirat kepareng lenggah ingkang Bapak ya Bapak Suyatno ing sasana pinanci anggana raras ing kono dupi wis kepareng rawuh atmaja temanten sarimbit gupuh-gupuh anggenyo ngacarani nulya ing kono kepareng hangadani upacara adat bobot timbang den pangku ing jengku kanan lan kiring atmaja temanten jalu ing jengku kanan ira ingkang putri ing jengku kiring ira dupi wis satata pangudaswaraning driya Bapak Suyatno tumrap para putra ingkang ibu mijil pangandika Pakne bocah sakloron abot sing endi Pakne Bapak Suyatno nulya kepareng pangudaswaraning driya bune kanyata bocah sakloron bobote padha yen ngono pancen wis pinesti dadi jatuh kramane dadi jodrone paripurna bobot timbang utawi timbangan nulya kepareng jumeneng Bapak Suyatno ing kono kepareng hanindakaken tanem jero utawi anglenggahaken putra temanten sarimbit den tandhak pamidhangane ing elus-elus ing kono kanthi ujug donga sineksen dening jagat saisine mugya lestantun widagda ngenya samya palakrama paripurna ing kono nindakaken upacara adat tanem jero utawi nglenggahaken putra temanten wujuding beras kawak jagung kawak cantel kawak bengok kawak den paring arta receh wujude kepeng emas kepeng perak so glogok kacar kucur dudu sanak dudu sedulur saktiri kalenggan punika wis cedhak lan nyumat dulur kang adoh wis sangsaya cedhak sawise cedhak dadi sanak tinangsulan dalining dening talining akrami pramila wis tan ana pambengan kekalihnya wis halal menggah syariating nagari miwah syariating agami tinangsulan padha sakala ponang kacar kucur sawijitan ana ingkang mrebel mertandani bilih Diahayu Zelini Afikarizki setunggaling wanudya ingkang geminasti tisurti miyang ati-atitan darbe wateng gendhong umos utawi boros dupi wis pratitis nulya kepareng jumeneng jengkar kekalih nyosowan marang ingkang bapak miwah ingkang ibu anitepaken ponang kaya kacar kucur ing tata lair ing kono asung bisungsung marang ingkang ibu miwah ingkang bapak namung menggaing batos sekti ing kono putra kekalih haminta gulang minta tulodo dumateng ingkang ibu ingkang wis pinter anggemeni marang kaya ingkang den paringaken dening ingkang bapak
Tan kendhat genjo minta nugraning Gusti ingkang murbeng kawasa nyuwun donga lan pangestu marang ingkang bapak miwah ingkang ibu. Paripurna genyo nitipaken punangkaya nulya kepareng haminta pamit wangsul ing papan sekawit. Lenggah satata ing sasana ingkang pinanci ing kono atmaja temanten sarimbit siaga hanindakaken upacara dahar klimah ya dahar sekul walimah. Kembul bujana sareng-sareng ing kono sekul walimah ya sekul punar ing jangkep lawuhira ana pindhang antep ati antep ing kono rasa asin rasa manis rasa asem lan rasa kecut. Sekti ing kono sung pralampita lamun setunggaling hotel anggenyo mangun programa tartamtu badhe manggi manis lan paiting wong omah-omah. Paripurna dahar sekul walimah nulya den unjuki tirta wening. Sinangga sareng-sareng ing kono siaga kepareng hangunjuk tirta wening. Temanten jalu angunjuki tirta mring kang garwa dene Sang Dhyayu angunjukaken tirta mring ingkang raka. Linambaran marang anteping kalbu wening ing pikir. Kekalnya wis tansah marang genyo lumadi lumebet ing madyaning bebrayan agung. Mugi tansah winangun paring Gusti Kemurbeng kawasa tan ana prengga bayaning marga. Wus jengkar saking papan palenggan laju tindak Bapak Suyatno sekalian Ibu Sunarti. Dupi wasana sasmita ingkang den paringaken dening para-para paraga ingkang hangantos sangajenging kori pawiwahan. Gupuh anggenyo ing kono siaga tumanggap hanampe rawuhipun Bapak Wadiyana Ibu Legiem ya kadang pisan. Tindak sampun kepanggih ing kono ya tinampi kanthi kapurwakan jawatasta dening Bapak Suyatno sekalian Ibu marang kadang pisan ya Bapak Wadiyana lan Ibu Legiem. Dupi ing kono wis wawan pangandikan sawetawis nulya kepareng den kanthi manjing kebak ing raos sumanak grapyak. Ibu Sunarti ing kono tindak jajar marang Ibu Legiem dene Bapak Suyatno ing kono tindak jajar marang Bapak Wadiyana. Nuli kepareng manjing ing sasana samarga-marga sinambi wawan pangandikan. Saksana laju londonan atkala semono wis dumugi umyaning kang tinuju. Putra temanten ingkang lenggah wonten ing sasana pawiwahan uninga ingkang Bapak miwah ingkang Ibu wis prapting nulya gupuh-gupuh ing kono sang sasmita. Kebak bombong birawa ing galih sekti ing kono anggenyo lenggah. Kang Apindha Raja Sahari saiki wis binerkahan.
dening keng bapak miwah ingkang ibu. Dupi wis minggahing sasana pawiwahan nulya kepareng den acarani dendheraken lenggah wonten ing papan ingkang sampun pinanci. Bapak Wadyono sekalian ibu wonten saking hanyuwun idinan lila donga pangestu mringkeng bapak miwengkeng ibu. Saking rikala lenggah menika kepareng hangadani upacara adat sungkeman jerwus wigar sajroning tias. Duwung Linorot Channel Cinopot putra temanten Sarimbit jengkar saking palenggahan lon-lonan tindak lumarap sowan mring ngersanira Bapak Suyatno sekalian Ibu Sunarti. Dupi wis prapteng unggihan ingkang tunuju yayah konjem-konjem ing Bantala wadanane. Tanggeping asta sarwi sumembah ing pepadanira ingkang rama miwah ingkang ibu. Cinandhak padha sakala pamidhangane. Ing elus-elus kanthi kebaing raos asilan sutresna tumrap marang putra. Jegrek lir tugu sinukarta pepindhane putra temanten dupi ing kono wis kepareng tinampi pasungkemira marang kang bapak. Tan kuwi mijilaken wayaning pangandika mung kandhek samadyaning jonggo. Pangudas swaraning driya ingkang tan kawijil saekti ing kono. Seneksen dening Gusti ingkang Maha Agung. Bilih lamun putra temanten Sarimbit ing kono saekti ayuni dinalilaing bapak lan ibu kinarya dadi bebakal ngenya sami palakrama. Bapak Suyatno sekalian ibu saekti ing kono tan kuwi hamambengi waspa ingkang mijil saking netra kapurba suka birawa ing penggalih. Dawing waspa saking kono tinamping pangkone Ratmaja temanten Sarimbit kena sorote Sang Hyang Pratangga Pati. Katon cumlorot pindha mutiara rinuncik. Lir gumanti anggenya sumeng kemaring kang bapak miwengking ibu tan prabeda ingkang den raosaken dening Atmaja temanten Sarimbit. Ngondo-ondo jroning penggalih punapa to darunane saekti ing kono hamung enget ing purwa Duksina. Sajroning Nawa Candra Dasawari ingkang ibu ingkang kinarya kagem papan yoga brata dening bapak ingkang kinarya dadi lantaraning tuwuh ngagesang ya wiji dadi ingkang kababar satemah ing rikala nggan punika wis kepareng ndungkap titi wanci dewasa lan nindakaken palakrama. Paripurna nggenya sumeng kemarang Bapak Suyatno miyang Ibu Sunarti nulya kepareng haminta pamit gupuh-gupuh. Ing kono siaga sowan marang Bapak Wadyono Ibu Legiem. Dupi wis dumugi sangat sekira ingkang bapak miwenging ibu kaliyan sarwi alampah dadap. Tanggeping asta sumembah tinampi dening kang bapak. Tan kendhat genyo muhung hanya nyuwun ring pangosting Gusti Murbing kuwasa. Tumrap para putra mugi lestantun widagdo anggennya palakrama.
Pangudaswaraning griya lamun to kapirnga ingkang bapak tumrap ingkang putra. Nggih. Anakku Agus Kurniawan lan kowe yenduk Zelin Afika Rizki. Pun bapak lan pun ibu amung jurung donga. Muga anggonmu bebrayan tansah manggya ayem tentrem lair lan batin. Antuka barokahing Gusti. Muga kekarone kowe anggonmu mangun bali wismu pikantuk rejeki kang barokah. Wong atuamu ora ngarep-arep sungsung apa-apa hamung. Bapak lan ibu mongkok lamun tuh anggonmu omah-omah tansah guyub rukun adoh saka tukar padu ya nggir. Dungane bapak lan ibu muga sliramu sakloron ing tembe nulya bisa ngaturake wujuding pepetan kang bangkit tata jalmu ya tumurning putra lan putri ingkang saleh lan salihah. Purna genyo hamedhar sabda ingkang bapak miweh ingkang ibu ing kono cinandi dening Atmaja temanten Sarimbit. Tan laruting raos sungkawa jer eling-eling wit timurnya kalinya wis ginulang menelek marang raing kautamen. Ya bonto sing kawruh ing babagan agami langkung ing pawiyatan. Kepareng kanthi upacara adat gagrag Surakarta Hadi Ningrat. Nulya kepareng kalajengaken foto putra temanten jinajaran dening bapak miwah ingkang ibu. Makara sarengan kalian Indra Hermawan fotografi video syuting semangga. Panjenipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Sunarti ngaturaken pambagya wilujeng rawuh awit rawuh panjenengan ingkang sampun kersa ngenteng calira wucal wekdal minangkani menurut dados aturipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Sunarti. Mbok bilih anggenipun manggihi saha anggenipun caos papan pelenggan ingkang kirang murwat kalan-kalengan panjenengan sedaya estu panjenenganipun yuna agunging sih samudra ing pangaksami. Ingkang kaping kalipun panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Sunarti ing titiwanji punika inggih netepi darmaning sepuh ndhawuhaken putra putrinipun ingkang sesilih Nimas Ayu Yelin Afika Rizki sarjana ekonomi. Pikantuk putra kakungipun panjenenganipun Bapak Wadyono dalasan Ibu Legiem ingkang sesilih Nakmas Bagus Agus Kurniawan sarjana ekonomi. Inggih dikala ijab kabul sampun kalampahan wonten ing ari Jumat Surya kaping 26 wulan April warsa 2021 wanci tabuh 8 wonten ing Masjid An-Nur Punukan. Awit donga pangestu panjenengan titilaksana ijab kabul tansah manggih rahayu wilujeng ingkang tansah pinanggih. Mugi-mugi putra kekalih anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan agung saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal kaparingan momongan ingkang soleh saha solehah. Ingkang kaping tikanipun panjenenganipun
Bapak Suyatno telesan Ibu Sunarti. Ngaturaken agung matur nuwun dumateng para kadang tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu ingkang wujud menapa kemawon. Bapak Suyatno namung saged ngaturaken agunging matur nuwun. Mugi-mugi amal kesan panjenengan tansah pikantuk mintu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping tiganipun lan mbok bilih sakmangke wonten ing bahagian menika sampun kalanggep cekap. Inggih panjenengan kersa tumuju wonten ing Panti Bugo ingkang sampun semetaken panjenenganipun Bapak Suyatno telesan Ibu Sunarti. Ewadene daran pengapit menika wonten sekawan, inggih menika wontenipun mie oriental, lajeng es krim, bakso saha empek-empek. Sakmangke kersa anggrapi kanthi merdu merdikaning penggalih. Keparenga kula cumantaka marak suwan wonten ngarsa panjenengan sami. Kinen minangkani ingkang dados atur manuwunipun kadang kula sepuh Kang Mas Wadiono sekalian. Hamung awit saking kebak ing kabingahan mila mboten kuwawa matur piyambak. Sangya para tamu kakung sumaputri ingkang pantes sinuba sinudarsana. Keparenga kula marak suwan wonten ngarsa panjenengan matur intinipun kula sak brayat ageng saking keluarga Kang Mas Wadiono sekalian. Kala ing dinten Jumat pon wau estu sampun ngleksanakaken ijab kabulipun putra kakungipun pun Nak Mas Agus kalian Mbak Yeli. Sineksen sagung para rawuh sami kalaksanan ijab kabul. Wetawis jam 8 binerkan ing Gusti lan saha pandonga panjenengan sedaya rahayu kalis ing rupita. Ing salajengipun ing sepisan pisuwan kula aturaken sujud suci katur taklim ngersanipun Bapak Suyatno sekalian. Ing salajengipun angka ingkang kaping kalih mboten supegi wonten ing saat menika tasih wonten ing bulan Fitri suci. Kepareng Kang Mas Wadiono sekalian darah brayat ageng saking Seling Temon Kulon Progo. Ngaturaken bektos kunjuk dhateng para vini sepuh-sesepuh lan aji sepuh. Taklimipun kagem poring sesami-sami. Wonten kalodhangan Fitri suci menika mugi Gusti ingkang Maha Kuwaos kersa nyampurnaken dosa saha kalepatan kita sami anggenipun sami sesramungan wonten ing madya pada menika. Sami dipun paring sehat tentrem rahayu dipun tebihaken saking sarik bebaya. Ing salajengipun atur ingkang kaping 3 pisuwan kula. Dalah brayat ageng saking keluarga Kang Mas Wadiono atur pasrah dhateng Bapak Suyatno anak kula pun Agus monggo anggen panjenengan paring panggula wentah anggenipun ngancik wonten ing Balai Somah Agung. Lan semonten ugi monggo mangke sareng-sareng dipun rengkuh pas dilarah pas Mbak Yeni ya nang Seling. Ya wis direngkuh dhewe Mbak Yeni dadi anake Mas Wadiono sekalian. Ngaten niku nderek titip dhateng para satriya lan satriyaning negari wonten ing tlatah Punukan Wates Kulon Progo sumangga anggenipun paring panggula mentah dhateng anak kula sekalian ing samangke supados manggih begja mulya sak pendhuwuripun anggenipun badhe Balai Somah Agung menika. Ingkang salajengipun pisuwan kula dhateng ngersanipun Bapak Suyatno sekalian intinipun menika saged kula aturaken. Lan ing salajengipun atur ing salajengipun menika wau betul jajan Pak Yatno. Jajane ampun mboten sah dikerta aji. Intinipun jajan le mampir nang dalan wau niku kagem nyupeketaken anggen kita pasederekan kekadangan bebesanan sempulur rahayu ing sak penginggilipun.
Lan ing salajengipun atur kula sak brayat ing samangkih mbok bilih sampun purna anggenipun sami pepanggihan pahargyan wonten ing ri kalodhangan ingkang sae menika brayat saking Seling nyuwun iditungga pangestu lilahipun kepareng ing samangkih nyuwun pamit ing salajengipun brayat Bapak Suyatno sedaya ngenipun kagungan hajat ngentas 17 putra kagem putrinipun ing samangkih dumugi sak cekapipun tansah rahayu kalis ing rupeda. Kawilujengan kasarasan kabagyan sarta kamulyan mugi tansah kasarira dateng panjenengan sedaya dalasan kula. Ingkang angka sepisan, salam taklim saking ngarsanipun Bapak Wadiono sak gotrah keluarga saestu Bapak dalasan Ibu Suyatno sekalian katampi kanthi rena ing penggalih. Kosok wangsulipun salam taklim, salam ngabektos. Dumateng saking ngarsanipun Bapak dalasan Ibu Suyatno dumateng ngarsanipun Bapak dalasan Ibu Wadiono enggal kaaturna dumateng panjenenganipun. Ingkang angka kalih sak menika tasih wulan Syawal saestu kosok wangsulipun Bapak Suyatno dalasan Ibu sekalian saestu kathah kalepatan ugi nyuwun lumuntur sing samudra pangaksami. Mugi-mugi kanthi ikrar halal bihalal syawalan wonten ing enjang siang menika Gusti Allah tansah paring maghfirah dhateng kula lan panjenengan sedaya. Ingkang angka 3 pasrah pinanganten kakung ingkang kala wau ing mbok bilih sak mangke pinanganten kekalih badhe sumandhak wonten ing mriki saestu Bapak dalasan Ibu Suyatno badhe nggula wentah kanthi sak sae-saenipun dipun badhe mboten dipun benten-bentenaken antawisipun putra kandung menapa dene putra mantu. Ugi ing sak mangkih ing mbok bilih pinanganten kekalih cumandhak wonten ing Seling temon kulon praga saestu Bapak Suyatno dalasan Ibu pasrah dumateng panjenenganipun Bapak dalasan Ibu Wadiono lan masyarakat wonten ing Seling sumangga anggenipun kula wentah anak kula kekalih sak mangke anggenipun lelomban wonten ing madyaning masyarakat saged dados keluarga ingkang barokah, keluarga ingkang manfaat, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saking para tamu kakung saputring ingkang kinurmatan sarengan monggo pargian menika kita mungkasi kandhing aturaken wasan tahmid kawula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula inggih miniji anjejeri menengko pangandeli wara totok sadewa nyuwun pangasuming sedaya kalepatan pungkasanipun Bapak lan Ibu kepareng semoga jengkar saing palenggan. Paring Jawa Tasto dhateng putra temanten lan ingkang sami bebesanan kinarya tandha ngenipun paring donga pamuji paripurna Jawa Tasto kasuwun laju wonten ing sasana boga ager sepilumatining tirta mewah boga ingkang lumati sarwi prasaja. Nuwun sugeng siang mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
santer jamur niku barang kuwi. Reli ngono ya. Digile sumo kok nggih. Ini